Salam Rahayu. Kawula Nathan Ardi Mirmawan saking GKJ Manis Renggo. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, wekdal menika kita badhe sami mirengaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapethik saking Rum setunggal ayatipun ingkang selikur. Ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Amarga sanadyan padha mangerti marang Allah, wong-wong mau ora padha ngluhurake panjenengane kang jumeneng Allah, utawa ora padha saos syukur marang panjenengane. Nanging pangangen-angene dadi padha tanpa guna lan atine kang bodho padha dadi peteng. Amargi kawicaksananipun Gusti Allah, manungsa nampi kabingahan lumantar pakaryan lan sedaya titahipun ing donya punika. Alam raya, langit, bumi, segara lan samukawis kang katitahaken kanthi rahayu punika minangka pawartos bilih Gusti Allah punika saestu wonten, Maha Kuwasa saha Maha Wicaksana. Nanging sayektosipun kathah manungsa ingkang nglirwakaken kawontenanipun. Sinaosa sampun nyumurupi pangwaos lan kamulyaning Gusti Allah lumantar pakaryanipun, nanging manungsa boten nggadhahi manah pitados lan purun ngluhuraken panjenenganipun. Ayat Nats punika nyariosaken bilih sanadyan manungsa sampun mangertosi bab sinten Allah punika, nanging boten ngluhuraken panjenenganipun minangka pangeran. Atinipun malah dipun isi pepeteng, boten purun memuji lan matur nuwun syukur. Pikiranipun kecalan pitedah gesang ingkang leres, malah milih nyembah sesamining titah, kewan utawi barang kasat netra sanesipun, tinimbang nyembah Gusti Allah ingkang nitahaken punika sedaya. Punika nedahaken bilih pangangen-angen lan manahipun manungsa badhe muspra menawi boten ngandelaken kuwaos lan kawelasaning Gusti Allah. Miturut pawartos punika, kita sami dipun emutaken supados tansah emut muji lan ngluhuraken Gusti Allah ing salebeting gesang padintenan. Sampun ngantos gesang kita katutup petenging jagat, nanging kita kedah dados tiyang ingkang tansah matur nuwun, nresnani kamulyanipun Gusti Allah saha nembah dumateng panjenenganipun kanthi tulus. Srana mekaten, kita badhe tansah kaparingan pepadang saking Gusti Allah supados saged misuwuraken asmanipun saha lumampah manut pitedahipun. Amin.